Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Matur nembah pun kalian panitia acara ini pun di Meniko Suroan ya. Agustusan. Agustusan apa Suroan? Campur. Hah? Campur. Oke. Enggak Ci. Apa ini? Nggih, pokoke ngoten lah, nggih Agustusan nggih Suroan ngoten mawon nggih. Enak Suroan niate ngresiki atine dhewe-dhewe, ngresiki ati dinten menika muga-muga sedulur ngriki tansah kalis ing sampun kula, mboten wonten alangan setunggal menapa, kula melok memuji lan melok ndongake. Muga-muga napa ingkang dados angen-angen lan tujuan panjenengan sedaya dipun ridani dening Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lek dedel laras tak lek seger waras alhamdulillah. Sedulur mriki tasih luar biasa muri-muri kabudayan Jawi. Wong Jawa niku pancen ngoten, Pak. Wong Jawa iki ya ngene iki ben tak kepaten obor ben ra ilang jawane. Wayah Suroan ayu padha melok Suroan, wayah Mulutan ayu padha melok Mulutan. Lek iso ngaten iki tansah rembaka alhamdulillah. Najane acarane Suroan ora kalah karo wong duwe gawe. Jajan pirang-pirang kowe, mangan apa enek, jangan tewel enek soto enek. Jangane uwasin pak jan. Berfrak. Mboten napa-napa nggih syukur alhamdulillah. Niate Suroan ngoten nggih. Yo, melok-melok ngruwat ngruwo kala sing diruwat awake dhewe kabeh. Muga-muga ning ulang Suro niki bali orsi dadi suci. Tansah apa sing dikarepne iso kelaksanan. Allahumma amin. Oke, selamatan cahaya ta. Salatullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa la nuridu yawmatin wa salatu wa salam ala asrofil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah wabarakatuh. Anake maling e pinter. Asyur. Pak masuk hadirin rahimakumullah. Langsung wae melok Suroan. Iya ta, acara Suroan. Ing menika ngrawakaken campur janger ya campur ngaji ing dina menika dipun undang dening para panitia acara petik laut. Surawan ya nyok. Oh nggih Pak. Pertama-tama sedherek acara kula buka terlebih dahulu acara kula tutup. Lah urung sida dibuka kok wis mau tutup. Ora iso. Melok Suroan. Ruwat murwa kala. Diruwat awake dhewe-dhewe. Bengi iki dijak slametan bareng. Slametan bareng. Tirakatan bareng. Tirakatan pemuda Palurjo Kulon bersatu. Amin. PPKB. PPKB pemuda Palurjo Kulon bersatu. Ya kudu saiki apa-apa.
karo singkatan. Mangane tak bukake karo selawat. Mau sapa wae sing mambu selawat sing sak umur-umure tau salat insyaallah diharamake mlebu nerakane Gusti Allah. Amin. Mono mangkulo bengi iki selawat kena ning kudu ana misi dan misinya. Oke, pancen iki acarane iki pengajian, mau sore mau pengajian. Sopo kiai ini. Mbak Nur Hati pelampang black pelaku ini. Pelak Mbak Nur Hati, mungkin ya kecamatan ke aku ini kiai. Pelak boleh panjang pelak berarti sore rone gaya nih Mbak Nur Hati. Lele bukan nih kita rone. Ayo biar gaya nih Mbak Nur Hati lek ngaji lek panjang kita ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inti dari mediko acara ini pun surona. Suruhan itu identik dengan santunan yatim piatu menguluyu, lek mengenyek luyuyu. Pak Nur Hati kuwi. Gopar lho. Itu mengi wong Pak Gopar rada jampi Pak Kyai Gopar. Ye, kon tiga biari dulu-dulu pawurejo. Alhamdulillah sehat, nggih. Wah, kutiku ro celeng. Ye. Kalau gak kaya ngerti. Ngomongnya ta merusak suwi ya. Mbah, anu Mbah, Kyai Solikin Surabaya. Kyai Solikin Surabaya. Yang mau bengi awan kan awake dhewe. Ning Bagurjo ning ning anu, Jeri ning Pak ning Sukasari. Sukasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Polo ajian, polo menong-nongan podo kumpul karo tah nom-noman podo sayuk saikota. Ti, polo panitia nyediane panganan sembarang suwene ning Bandung iki urung teko. Ni sapa? Nyai Solikin no. Hebat. Ustaz Jainal Ndragong. Iya. Mesti lagi nih, sing anu logate kan koyo Mbak Yai Anwar Said. Iya. Enten lagu nih. Mau ngaji mulian lagu nih. Iya. Coba rumah no kadung ono wong ngaji. Ngaji agama kuwi bakale nuntun kowe ning swarga. Monggo Mas, lagune Sayang Dua. Dados. Ijone lagu muni. Piye? Lah opo? Kok iya isa. Ngene padha. Oh, Kiai Surabaya. Aak Ainul Salam. Sing setengah banci. Mosok aku menurut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ibu, dalam, bapak, apa? Monggo saking mriko kudu rukun, Bu. Mboten usah CST, SN, mboten usah komplot-komplotan. Mboten usah grup-grupan. Kenggen kula niku enten. Wong grup-grupan sing sugih, kumpulane sugih, sing larat kumpul wong larat, sing sugih-sugih ngetrono manten, numpak kijang Nova, sing larat-larat numpak pikap, sing numpak kijang Nova, golongane Baja Samina, Baja Siti Kolisa, Baja Nurleola, Baja Mimin, Baja Tati kumpul dadi sito. Sing numpak pikap golongane Yutun, Yuja, Ambar, iki kumpul golongane Bu Rukina, golongane Salona, Saoda. Anggur, gedang, apel, semangka, kumplit, umbenane, aqua botolan. Lah sing numpak pikel. Sing numpak pikel panganane dan goreng, beci, ote-ote, tempe gembos. Ni umbenane sinom plastikan. Are medhok ora ngene sing duwe gawe tenane kita ono Bu, sing mudhun numpak ijane Nova. Belas ora enek apa-apane amise panggah ati, anipane panggah ayu, kerno ning jero nek asine wis. Lah nek sing larat, mudhun teko pikep ora rambuté madu-madu kok gedhe mana. Iki cangkeme beloren mangan beci sitok, kok mbok enek papa cangkeme jelebret-jelebret. Kulo iki lho yuk kan ono. Bapak yang ngerti apa? Ngomongnya aku sobo pondok. Alhamdulillah, Blok Agung. Apa? Pondok Blok Agung. Hada. Kurang bermutu, coy. Blok bermutu? Kurang. Boleh, gontong. Alah, aku cek cekrek ini nih. Tebuireng. Apa ini tebuireng? Kurang. Pondok nanti? Pondok betul, nek mada. Dalam TV. Jura mesti kadang gempol, kadang sobo. Tak baca lambemu. Wong ngaji ya ning pondok pesantren.
aku piye wae aku yo. Lho aku ndek ngene nulis aku. Piye? Gue nak kan Agustusan nenek lomba tirokat. Iya iya iya. Aku lomba nih lomba tirokat nomor siji. Hebat men peserta 100. Oh, oh. Aku nomor siji. Sebab eh. Sing sangat perlu somo bisu. Berarti gue enak. Gue berarti gratis. Loh, coba. Surabaya dalane Gresik nek ora percaya mbok dijajal dhisik ngono Kediri utane terus sing dadi nyatane. Oh iya dijajal dites lek pancen iso kira aku coba kok guyu to iki ana wong kira adi guyu kok tau tuman nek wong ngaji diperintah acara ingkang kapenggal nggih menika pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos nggih menika Kiai Haji Ustaz Su Cemple. Iya. Nyek orang mari-mari. Musim hujan, hujan nih kok orang panas-panas kalau nih kegundalan orang garing panas banget, panas banget, jangan kok panas ramalan sumu-sumu itu ngerokoknya apa bocor tapi tau temennya nih kok ngendalin ngerokok ya KBKB gak penak, ya renang sapu yang penak itu ya apa loh, yang paling penak itu wong India penaknya wong India apa ya? Wong India itu ratau sedih keporo malah gampang seneng sebab ya? Wong India kan seneng nyanyi masa? Tabrakan ora sedih nyanyi ngono ya umpamane dulure kepaten ha ora sedih malah nyanyi masa le wong India itu bagusnya itu bro. Oh iya umpamane wong India matmaku wong India maksudku tabrak anut keluar banget cirai dia nyanyi nyanyine piye wadadau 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 kuwet apa sing nibani iki mau deh kuwet apa sing nibani iki mau kan-kan ini disawi kuwi ngono gena kuwe pengmau ni kuwi ngono gena ewet mau ni wong dia kalau wong Jawa tepan beruang karena paling gelo-gelo ngiso iya gampot Jawa lek umpamane wong India petruk karo wet gedi umpamane pohon-pohonan pohon lho kuwi petruk nyanyi wong India ini lelelele petruk gue nyanyi nyanyi iya ngomong leh kuide aku wong India wong India aku petruk wet ngomong iya lahi lahi duh cakala kamu tuh disini anak anak hei lahi iya langsung nyanyi iya mau kita kan koi mile gaya koi mile gaya koi mile gaya koi mile gaya mile orang India cerah terima kan dunia iya nah
ojo momo ojo petuk wit gedhi langsung ojo kaget dadi arep wong Jawa Jawa iki aku kok rene wong langsung piye mosok ra paham rapet iki momo wong Jawa petuk wit yo itu rene wong langsung rene kan dibuka nak krek wong Jawa lek petuk cewek piye to ya ngene hai alah yo ae sampe wong India lek petuk cewek piye petuk cewek ge ayu dasare pura piye lek petuk wong India langsung nyanyi tumpah iyae piro regane ra iki lek 750 aku njaluk selawe kondes monggo mas niki sakrasane tapi kamu jangan lupa minum jamune budaya apa gitu enak mau petok dikai ngomong aneh umum panggangnya terakhir iya li apa-apa apa ya dia kalau dimantung sama ini pamikir kok ngomong mbak lek pikir ngurusin dasi lek pikiran malek dia lek apa mau dimantung sama pikirannya menung sorit ngalang dunia boleh iya kok iya tau lek iso mikir sih api-api baik mikir api-api iya kan enak lagunya dong ngomong ya kudu sing api-api iso ngomong apik-apik nawise bisa maning agar gombes ning diana enak genjing wong ya ini ngelok janger umpamane janger ini cuma senengnya apa nih aku janger ini nunggu banget aku janger ini senengnya tuh nyanyi-nyanyian deh nah sore ya sing jenengnya wedok anak tetapi kan jenengnya selang seling seling lek tanda cili-cili lek ada segede selang lah yukon apa cili apa ya orang menurut gue dini aku yang paling seneng MC ini piye MC ini begini semakin malam semakin sayup sayup gue ini seneng kan gue ini MC lu karan gudra tuh aku MC pinter gue ini MC gak gede MC gak gede pilek gue tau pilek pilek kok pilek ayo pas penyakit pilek bisa MC elah gue MC yang gak gede panjang gue Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton semuanya, jangan Anda beranjak pulang dulu karena dia akan ada bintang tamu artis dari kota Dingin Malang. Siapakah dia? Ratna Antika Naruto Brakunidana pakai ane obo goyang ane prima. MC dangdut MC ini bal-balan. Kok yo enak lho kerjane sing pangem sing bal-balan iki wong e ora enak MC ndamut MC ni bal-balan. Oke selamat sore para penonton semuanya. Masih di tatapan mata Anda di Stadion Brawijaya Purwoharjo. Di sini ada pertandingan sepak bola antara kesebelasan dari Persewangi melawan kesebelasan dari Kristen. Tinju. Lah iki ora payu tinju buka bel-belan. Kowe iki wis ora ngerti kemero. Kok ngencol. Saiki MC dangdut MC ini kematian. Mungkinnya lah teko. MC dangdut MC ini kematian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelayat-pelayat semuanya yang saya hormati, perlu Anda ketahui bahwasanya mayat yang satu ini mempunyai riwayat amal yang baik. Maka dari itu kita doakan semoga amal ibadahnya diterima di sisinya. Mayang meniko sae napa sae. Mari ngono sing kok kabang kru. Ya ayo layat alayat budine gendreng mrene. Lambe. Tapi aku sing paling
semua di lain gula wayang kulit lain apa? Lendingan ini wayang kulit nih balik desa Dunggebang cindanya sitok di tua ngunek ini labrang wahyu ratakan gen moro kowe kan bisa lah kata wali kan protaruno anutio kanes koro sisane nganut dumati ngauti kawero kang akeh gunane bisane semboto lakonono kan asine ku iya ya ku ndelalah sindene tuwek cek pekon walia lali lali sepuwe nak srotaruno kang ngucito jangan koro sisane pangan dumati sing gedhi kok abu sing akeh gunane bisane semboto lakonono Apa mana lek wayah metu
bantuan BLT. Jebul sing ditumi mau dulur-dulure. Ngerti lho. Kene kok ngono kuwi. Ngono piye? Lho kuwi sak berarti dulur RT sing ora ning aku kok. Kaya sumbangan. Omahku ge jujukan. Kaya bantuan. Omahku kelimatan. RT gunamu termasuk RT dancuk. Kene ngono kuwi ya iki namanya masalah budaya. Masalah budaya untuk bocah ngono kae. Kok bik kerumun jenenge sih. RT RW dibantu. Konek. Juru kunci. Nek hubungane juru kunci. Yo bener pegawean lah. Iya Mas, RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci bagian ngroso ngati. Pentelala ora ana wong mati. Apa bengi iki kowe njaluk tak pateni. Mas, ora ngomongi. Pak Punten Bapak, Pak Punten. Jangare kita lima orang belum bersalah. Bis ber itu aduh kado ngompor duit lu nasok ber. Aku gak bisa nyanyi lu mas apa nyanyi suara aku serak lu. Nggak mau gue ngasih blok meja aku. Ngasih dia makan. Kayak ngantuk gue blok. Kita kacil ini. Kayak dilengir pengen lah. Ngantuk yuk. Ayo kue nak. Ngantuk yuk. Dan ber kan lu. Kalau kan Pak. Kan kan. Kan lu eh lumrah ana kowe nak delok kae karo ngene. Disoting ta Mas, disoting ta kae sing kuwe. Mas disoting gelar di pasang ning TV kabel. Ya terus. Bocah delok ora ngono. Tak rene. Lho, ben kondang sing kira aja kondang. Kondang opo sing sok penak dalem ngomong sing kondang. Ngomong dagelane. Heh, dagelane lho ambek lu cipe api kan ngono. Pengendange. Wes sing ngendang jek enom gawe bocah bagus kok penak. Ya bareng penonton. Bareng penonton iku ndang sesuk dikene karo kancane. Ya, mung kuwi mlebu TV keturun to. Aku roh kowe ngopo? Ayo, yo jangan lanjut yo sol. Ki pun. Wis to. Ayo iki dijelokno kacang. Bisa aku di beskap ini. Beskap lagi apa ini? Jare. Baik.
Panjen. Iki Panjen. Kok ora aku. Nah, iki lho. Sebab iki rapi. Apa gawe Panjen ada gelang lawas sing ngene lho. Ini namanya mewarnai dek. Mewarnai iki. Iya, iya, iya. Sesuk iki sido ketoprakan apa ora iki? Sido apa ora, eh? Aku melo. Lah iya no. Lah melo. Wis melo ta. Lah ya melo ta. Iki lek jaman saiki golek pemain wedok panangel. Heeh. Iki lakone Haryo Penangsang. Haryo Penangsang. Haryo Penangsang. Kowe tak dadekne kali nyamat. Kali to. Pranamu wedok. Kowe dadi kali nyamat, lha iki kowe dadi kali pahit. Oh. Kali pahit gandengan. Piye ta? Aku dadi Haryo Penangsang. Dadi kali nyamat kowe Haryo Penangsang. Aku mau gagak rimak. Oh, sana gagak. Berapa sing ngambil? Lah teluntumu kuwi. Aku tak gagak jarak. Gagak rimak iki jarak rupane Haryo Penangsang. Aku wis pas bangga. Mosok gandeng udah di jaran. Lho tapi kan pentingan yo. Sing pentingan yo ngono to. Critane ngene. Haryo Penangsang goleki kali nyamat. Arep dipek bojo. Kali nyamat geleng kok pek bojo pokok kowe iso ngubraku ngono. Oh ngono ya. Ya. Tutup tutup tutup. Kek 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 kek. Aku udah tiba di jaran. Thank you.
piye kau? Jarane loro. Apa jaran? Duduk, duduk, duduk. Sudah mati. Paling hebat. Aku apal guru kuil. Kalau bisa dia kuil. Kali apa? Ya karena iman menurut semua. Gue bakal tak pek buju. Yeah.
Basuki kalau gae, Basuki kalau kamu gae. Ayo, Bas, maaf kali, ini dengar ini. Nes, kita royok korak grup yang ini. Lakon sorak grup. Oh, kancan ini gawe kambi pink, lete ini kambi hijau. Lete itu sanjuran yatim piatu. Apik bebas pengirang ya kambi reng. Oh ya, apa? Mati mongso. Ini cuma di mongso. Oh, kok lagi? Dengan gosok. Hadirin yang berbahaya. Bahagia. Seneng-seneng. Bahagia. Hadirin yang berbahagia. Anda semua akan diuber. Hibur. Ya maaf. Anda semua akan dihibur oleh artis yang sudah tercemar. Terkenal loh tercemar. Undang. Lah artis popet keren. Dia akan menyanyikan lagu yang berjubel. Judul berjubel. Nah ini rumah kamu artis sama sotek. Hadirin yang punya sotek. Oke, para penonton yang berbahagia, mayat yang bisa kuharap. Ayo, belum. Ayo, aku rembulan lagi, mas. Rembulan ini. Oke, yeah. Oh, hey, salam malam hadirin yo, kita ke depan. Bapak dos, nah. Biasane lek tak omong biasa nek ngono iki arep megang tutu yo. Aja ngamrah. Aja ora tak formalin no. Oh diformalin. Ayo. Yo. Lagu orang bulak kenes kenes anu mas anu gedram
Yeah.
Ayo, otot ke, bintaramu. Ayo, ayo, ayo. Kenapa, ayo, ayo. Thank you.